Kepada Bapak Sriwidodo kami persilahkan. Warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah la haula wa la quwata illa billah. Inggih kula hormati panjenenganipun Bapak Ustaz Sukisna. Inggih kula hormati pengurus Yayasan Tarbiyatul Anam. Inggih kula hormati sedaya pengurus, direktur, Ustaz Ustazah Tarbiyatul Anam. Inggih kula hormati para tamu undangan kakung saha putri utawis kirang wicaksana menawi kula mangken kula matur taksih mangke kasuwun panjenenganipun Bapak Ustaz Sukisna ingkang badhe paring ceramah tawi pengaosan tasih kathah sambutan sanesipun kula nglenggana kekirangan saha kalepatan sanesipun ngawi basa nasional kula basa Jawa. Nyun sewu menawi samangke panyuwun ingkang kula hormati panjenengan Bapak Ustaz saged miyaraken menapa ingkang basa Indonesia menapa ingkang basa Jawa kula kinten samangke dicampur. Makaten astagfirullahaladzim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Acara selanjutnya yaitu puisi